para kiai, para alim lan para pepundhen ingkang tansah anggung mastuti dumateng pepayoning kautaman ing panjenenganipun sedaya para tamu asung pambela Sungkawa kakung miwah putri ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang satuhu kinurmatan. Langkung rumiyin kula nyuwun lumunturing agunging sih pangapunten awit kula kumawantun sumalana cumantaka deksura nilar tata krami kumawantun medhot ukara munggel pangandikan hanyaruwi kamardikan panjenengan sedaya. Wonten salebeting wedal ing pepanggihan Duh Gita menika kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Mbak Yu inggih Ibu Warsiam sak keluarga kula tinanggenah angaturaken pambagya harja tumrap rawuhipun para tamu asung pambela Sungkawa. Ngiras pantes anguntapaken bidaling lelayu wonten ing sasana laya utawi sasana pemakaman. Senajan to kepara radi kasep mila saking menika kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinanggihan miwah kula aturi pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih. Lan minangka purwakaning atur sumangga para bapak ibu panjenengan sedaya kula dherekaken sesarengan manungku puja brata miwah mangesti puji wonten sahandhaping Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring nugraha ingkang sekelangkung awis ajinipun dumateng kita sedaya inggih menika ingkang awujud lumadining huswa Bajra Irawana ya kang dipun arani hambekan. Kita sedaya tasih pinaringan ambekan lumaku kanthi ajeg satemah hambabar daya seger buger waras wiris saengga ing rikalenggahan do kita menika kita sedaya dipun keparengaken sami kempal manunggal wonten dalemipun Bapa Pramugi Prawirareja Prawirawijaya namung sak perlu tumut asung pambela Sungkawa sedanipun Bapa Pramugi Prawirawijaya. Rikala dalu kirang langkung tabuh sedasa panjenenganipun Bapa Pramugi Prawirawijaya sampun murut dumateng kasedan jati tilar madyapada utawi tilar donya kanthi jalaran nandang gerah-sepuh. Para ahli waris, para keluarga, para pamong mitra tangga tepalih nganti kelewat saking bebasan nganti ateken janggut suku Jaja tepung gelang anggenipun ngumadi usada murih panjenenganipun Bapa Pramugi Prawirawijaya saged pinaringan waluya jati jati satemah mulya utawi seger kuwarasan. Parandene sedaya wiradat kala wau boten saged angendih panguwasaning kodrat saestu leres menapa ingkang dados tetembungan ingkang edi luhung tetilaranipun para winasis lan para pinter leluhur kita ingkang ungelipun kridane ati ora bisa bedah kutaning pasti budi dayane manungsa ora iso ngungkuli garising kang kawasa kanthi tetembungan ingkang kebak suraos lan mawa teges kala wau para ahli waris lan para keluarga namung saged angudha raos lan ngrayang bab urip manut pangandikanipun Bapak Ki Mantep Sudarsana Suwargi urip iki saka sapa urip iki arep ngopo menyang ndi pungkasaning urip kanthi adhedhasar pangudaraos bab urip kala wau
Para ahli waris lan para keluarga namung saged sumendhe miwah sumandha wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang agawe urip. Inggih namung tansah anglenggana bilih panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya sampun dumugi titi kala mangsa dumawaing pungkasaning urip. Bapak Pramugi Prawira Wijaya kudu bali mulih mula-mulanira. Bali ning ajal kawiwitane sing maune ora ana bali ora ana. Lelampahan ingkang kasandang dumateng panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya menika kinarya tepa tuladha minangka kaca benggala ngemutaken dumateng kita sedaya bilih kita sedaya menika inggih badhe anemahi lelampahan kados panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya kados ngaten menika kantun hanengga dumawahing garis sing mesti jalaran mati iku mesti mati iku tan kena diselaki. Sasampunipun panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya dados kunarpa utawi jenazah kados ngaten menika mpun boten saged malih sesambetan sesrawungan punapa dene nyuwun pitulungan dumateng kita sedaya. Mila sawanipun Bapak Pramugi wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat namung nganti amal-amal lelampahanipun derek koletasi sugeng ing alam donya. Nanging kula pitados bilih panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya menika dek rikala sugengipun kalebet tiyang ingkang anggadhahi kawaskitan ingkang linangkung ingkang sedaya kala wau saged katitik. Nalika sugengipun Bapak Pramugi mawi pengageman ingkang sarwa langking. Langking kang tegese ireng, ireng kang tegese santosa. Dek rikala panjenenganipun Bapak Pramugi tasih sentosa otot bebayunipun kathah ingkang sami rawuh, sawi nyuwun pitedah, sami nyuwun pitutur dumateng tiyang ingkang nedeng ketaman panandang. Mila boten nami mukal sedanipun Bapak Pramugi ingri kalenggan duh kita menika ingkang sami rawuh asung pambela Sukawa kebak ambelabar sementen kathahipun sedaya kula wau kenging kangge titikan bilih panjenenganipun Bapak Pramugi dek rekala sugengipun anggenipun makarya mawi tata anggenipun makarti kebak budi piguna tumrap bangsa piguna tumrap agama lan piguna tumrap budaya. Mila saking menika para bapak ibu tamu asung pambela Sungkawa panjenenganipun Ibu Warsiam sak keluarga nyuwun tambahing donga pamujinipun para tamu asung pambela Sungkawa mugi-mugi arwahipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya saged lepas parane jembara kubure padanga dalane tinampa lawan gustine di sepura dosa lupute satemah antuk suwarga kamulyane. Para bapak ibu tamu asung pambela Sungkawa kakung miwah putri ingkang luhuring budi panjenenganipun Ibu Warsiam sak keluarga ngaturaken agenging panuwun dumateng panjenenganipun para tamu asung pambela Sungkawa ingkang sampun nglonggaraken wedal nilaraken pakaryan namung kraya-kraya rawuh atur asung pambela Sungkawa dumateng panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya sedaya kalau yekti pratandha katresnan panjenengan dumateng panjenenganipun Bapak Pramugi Prawira Wijaya. Semanten ugi mboten kesupen Ibu Warsiam sak keluarga inggih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pindan katur para sanak sederek kadang kadehan pamong mitra tangga tepalih lan sak panunggalanipun ingkang sampun paring pambiyantu ingkang arupi bau suku eguh partikel bondo beya ingkang saged anjalari ngenteng-entengi sesanggenipun
Ibu Warsiam sak keluarga ingkang nedeng ke taman panandang duh kita menika. Lan sedaya amal kasainan panjenengan ingkang sampun tumanduk dumateng panjenenganipun Ibu Warsiam sak keluarga. Ibu Warsiam sak keluarga mboten saged paring lelintu karana lair, namung saged paring lelintu donga pamuji. Mugi-mugi sih kadharman lan amal kasainan panjenengan kala wau angsala piwales sih kanugrahaning Gusti ingkang matikel-tikel. Ing sarehning sampun dumugi titi wancinipun layon enggal kaangkataken lan kabidalaken dumateng panjenenganipun para kadang, para sederek ingkang piniji pangruktine layu. Kula aturi sawega ing gati siyaga ing diri. Manungku puja utawi berdoa manut gegebenganipun utawi kapitayanipun sowang-sowang. Manungku puja kawiwitan purna dumateng panjenenganipun para bapak ibu makaten ingkang saged kula aturaken minangka sulih sariranipun Mbak Yu Warsiam. Mbok bilih anggen kula matur purwa madya wasana. Mbok bilih wonten pangrupakaning basa tuwin ukara ingkang boten trep munggah unggah-ungguhing tata basa kula anyanyadong rumentahi bumi samudra pangaksami. Wasana sikap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Layon saged kabidalaken. Menurut jenengan pripun kapundhute Bapak Pram? Kelangan ya, jadi terlepas isih akeh PR kanggo apa ya, kanggo iso ketemu cocokan apa sing tau di apa dituturno para mbah. Jadi rebukan tentang sikap Blora ini kan jadi gonggole panggonan-panggonan liya lah. PR Kang Pramuji awale karo aku piye carane butuh-butuh panggonan iso do apa rukun ketemu nerusno perjuangane Mbah Samin. Ya, jadi kelangan tapi tetep ya kudu semangat nerusno perjuangane Mbah Samin. Siap, tetap semangat meneruskan perjuangan Mbah Samin. Matur nuwun Pak Di, matur nuwun.